Oh, cutek Melayu, Madin. Matane, iki lho nang kene iki lho. Goblok. Mas. Yudha diatur munggah pentas, Dok. Ya diregengke suasanane. Nggih ngiringi Mas Yudha iki diaturake aja dipleroki, Mas. Mlebune ning prawon. Monggo ditadoske. Yo. Dalu Mas Yudha. Wilujeng dalu Pak Eko. Wah, pripun kabare Mas Yudha? Alhamdulillah sehat wal afiat, mboten wonten alangan sunggal punapa, saged sowan wonten ing desa Semanding menika. Alhamdulillah. Luar biasa. Menika saking kami nggih. Nggih, leres. Waduh ya. Jenengan nek ketingale pucet ten, Pak? Anu. Sakit mesti. Nggih, rotok mboten anu, Mas. Tipes mesti. Tipes. Hah? Gejala tipes, Mas. Lho, nyampe ta, Pak? Dagelan metu diringi mercon. Ora apa-apa iki jenenge apresiasi menehi semangat tok e. Ora masalah. Kuwi termasuk memeriahkan ikut memeriahkan bersih desa dalu punika nggih to Pak Eko. Bener sangat Mas Yudha. Wah wah wah. Dadi ngeten iki suatu kehormatan. Kehormatan. Kangge awake dhewe Mas. Awake dhewe. Nggih Pak. Ora sembarang lho dagelan metu disumeti mercon gelem apa piye dagelan metu sumetne bom. Eh malah rais dendakil ta Mas. Lah iya kudune bangga. Lah wis nyapa karo mercon kok wedi? Ngono ku trauma lho Pak. Napa? Kok trauma kalih sing jenenge bledek petir kalih mercon. Eh.
Kula niku kelingan waktu kula niku linairaken wonten ing alam Marco Polo. Marcapada kok Marco Polo iki rokok napa piye? Marcapada. Lah Marcapada niku Pak. Heeh. Ya jaman semanten kan mbok kula niku wis kadung bobot sangang wulan 10 desa anggone dina. Sangang wulan 10 dina. Lah nggih niku akhire wis sega kuat ngempet Mas melaku. Udan adoh. Adoh entene mung dukun bayi nerabas liwat sawah. Udan riwis-riwis. Lah kok paning tengah sawah nek bledek biyanter. Dier. Mbokku kaget terus semaput. Belek aku metu separo serut. Kula kare tengah tinguk dalam posisi bayi lho kuwi ya. Kaget lah kok bledek neh. Dier. Kowe kaget wedi mencolot metu paling. Ora aku wedi terus mlebu neh serut lho. Jadi genep bledek pengen 10 ini mbokku jahitan 200 lho. Melebu metu, melebu metu. Oh rupaksa. Ora kok ngono kok e. Sowan tinimbalan yang desa Semanding gitu. Paling tidak awak ede mengucapkan muga-muga warga masyarakat desa Semanding kita tansah manggih kawilujengan, katentreman, lan kabahagian. Amin. Kanti anane bersih desa ngresiki jiwane lahir lan batine supaya ora ana suker sakit adoh saka memolo adoh saka rubeda kuwi panjang umure akeh rezekine. Paling ndak kaya Mas Yudha ngono iki becik donga iki. Donga iki sing apik. Napa melih nuwun pangapunten. Pripun Mas? Kala wingi istighosah. Nyadran. Nyadran iku saka tembung sarada sing artine ndongakne arwahe para leluhur sing wis surut kasedan jati. Didongakne muga-muga sing babat desa Semanding para leluhur-leluhur desa Semanding iki tansah manggih kasuwargan jati. Padang dalane jembar kubure diapura dosa keluputane. Lah ngono ya apik donga ngono iki donga becik. Donga apik. Donga apik napa? Lho, donga apik. Awake dhewe selaku generasi muda. Generasi muda. Dongane para pahlawan para nenek moyang kaki moyange. Dongane leluhur sing wis mati kok ora iso iki lho. Iki wis bener ta? Sing dawuh Mas Yudha iki padang dalane jembar kubure diapura dosa keluputane. Kuwi donga sing sesat kuwi nyilakakno mayit. Lah kok iso iki lho bocah iki ngomongne agama sing ati-ati sing ati-ati iki cedak musala lho iki wis ngerti aku Mas donga iki ya ngono padang dalane jembar kubure kuwi nyilakakno mayit goblok donga kok padang dalane jembar kubure lah kudune donga sing bener kuwi muga-muga peteng dalane ciuta kubure iki donga apa lho iki donga jajar genakno peteng dalane ciut kubure donga apa sampean dongane padang dalane jarak mayit berarti kubur blek jarak 3 langkah malaikat teko. Berhubung dalane padang, malaikat langsung ngerti. Wah, iki ana mayit tanyar. Takoni rasa gepok dase dayer, mayit mati. Mayit wis mati, matine. Mati ping pindho Mas, matek, matek. Oh. Oh iya. Kuwi nyilakakno beda nek peteng dalane. Mayit berarti kubur blek jarak 3 langkah malaikat teko. Berhubung golek wah iki dalane kok peteng, akhire ana wong mati, akhire malaikat lunga ning ngene dadapan. Nyapa? Golek apa kowe kok iso malaikat tekan dadapan lho. Golek anu refreshing. Ora ngawur ae. Lah jembar kubure? Ha iki malah ciloko. Lah kok iso? Jembar kubure mayit ditakoni. Kan iso buka. Gak iso jawab. Godho diangkat. Set jembar dunyir-unyirke. Wer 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 prune sirae. Dier. Mayit mati. Lho, mau wis mati kok matine. Mati ping telu kok matek, matek, matek. Iya, iya. Oh, iya. Tapi nek ciut kubure? Ciut kubure mayite selamat. Takoni raso malaikat arep angkat godhog kecantol wong ciut. Akhire mayite mek dilikitik. Itik. Mayite selamet wong pakku mati tak dongakno ngono ya krasan ra tau bali. Wong edan ngono kuwi. Wong ora iso. Wong ki ndonga kuwi senjatane wong mukmin, adoa silatul mukmin. Ndonga ki sing apik wong donya ndonga ora ragat lho kok. Lah kene ndongakno ge bersih desa kok ngomong akeh tanpa ana artine. Sik, Mas Dejan Mas. Saiki lek Mas Yudha dengan kata-kata Mas Yudha diklerokne saiki donga untuk bersih desa. Donga nek bersih desa ki apa paling tidak ananda fatu minal iman kebersihan ki sak perangan saka iman. Wis ngerti asolatu khairu minanau. Iki lho apa kok iso. Ora enek hubungane blas iki lho. Asolatu khairu minanau. Ya anu dongane subuhan kae adzan subuh. Adzan subuh salat lebih baik daripada tidur. Lah hubungane karo bersih desa ki lho apa? Dongakno bersih desa. Pak lurahe Pak Kades wis jenenge Pak Haji Asnawi. Haji Muhammad Asnawi. Piyantune grapyak semanak tur berbudi bawa leksana. Hebat wis pirsa piyayine. Sabet jagung karo aku ning mburi kok urung pirsa piye to? Ning lincake Mbah Dasman. Iya.
Tadi kok sewa akrab itu dari akrab. Lho pripun Pak Asnawi lho Pak. Oh iya iya. Pak Asnawi. Pirsa piyayi ini. Piyayi itu yus lengket tuh mas. Wis plek, plek tuh. Piyayi ini di Pak Kades. Nanti. Nanti tuh. Nanti. Loh. Sing jelas tuh. Jempolmu ini sing jelas. Pak Haji Asnawi piyayi ini sing di. Jempolnya di ngerti tuh. Ya. Pak Asnawi piyayi ini gianteng. Wis Haji. Iya. Wah, di dua periode sapa to ora kenal Pak Kades Asnawi. Ora jempolmu munyer ae. Saiki golek sinyal goblok. Urung pirsa piyayine lho kok sing dijajal. Ikang ngendi? Ya. Oh, ning dalem kalau piyayi. Oh, nika ta Pak Asnawi. Wah, lah kok wireng to, Pak? Ngawur ae. Ireng-irenge sepur akeh sing ngenteni akeh sing numpake ora kaya kowe. Irengmu ireng mangkak ngono. Donga niku cukup pakai warna yang ada di sini itu bisa dijadikan doa, Pak. Lah, wong warna kok dinggo donga ki apa ya kena? Loh. Apa kena warna dinggo donga? Piye ki nek wong nek wong kemampuane khusus ora iso ngerti to, Mas. Edan Pak Eko. Niki jan mboten sembarang kita. Lah donga gunane warna jajal aku iki dilalah kok nek warna abang. Abang. Warna abang iki. Maksude abang ya apa? Abang kuwi tegese aku bangga dadi wong Jawa. Sing iso tansah nguri-nguri karo nglestarekne kabudayan Jawa awujud bersih desa. Abang aku bangga. Kae cete warnane ijo. Iki lho jodone. Pak Eko telung tahun biyen kepungkur ditanggap saiki bali ditanggapne kanthi nglipur warga masyarakat desa Semanding. Ijo iki lho wis jodone. Yogane gawe biru. Biru artine bisa rukun karo tangga kiwa tengene. Guyub rukun adalah landasan untuk menjaga persatuan dan kesatuan NKRI harga mati. Rungokno lho Pak. Teko NKRI bareng yo. Apa lho kok iso. Ora teko NKRI bareng yo. Lho nggih to Pak. Pripun to? Biru bisa rukun. Hebat. Takono sing angel pisan. Iki plapone putih. Putih kuwi tegese suci. Apa tegese suci? Susune sak panci. Alah iki lho iki apa nah. Ora rumangsa lho kok mesti blek. Rungokne kok malah saya. Dirungokne tenanan. Suci niku resik, muga-muga resik saka Sukerta aja nganti ketetesan jlantrae kanep son. Oke. Saiki Pak Eko gawe coklat mergo duwene mek iki tok. Asem. Ora ngono lho, panjenengane pakeane ning lemari akeh iso duwene kuwi tok lho. Pasti coklat kuwi artine cocok dan melekat. Cocok dan melekat. Manunggal jiwa lan rasane akhirnya cocok dan melekat. Kalau cinta bagaikan tai kucing rasa coklat. Hebat hebat. Oren kuwi aja nganti leren. Mergawe lan ngibadah sing akeh ana ing alam donya iki. Lorek kambine awake dhewe. Barang loro kuwi sing ra kenek. Apa wae? Ya kuwi tumindak mungkar lan nakir. Lho, jenenge malaikat kuwi goblokmu. Kuwi jenenge malaikat mungkar nangkir. Mungkar lan nafsu. Lah, ngono kok mungkar nakir. Mungkar lan nafsu. Nah, tumindak loro sing ora kenek. Hebat. Polane dadi wong Jawa niku kedah bangga, Pak. Awake dhewe duwe tradisi ngene iki aja nganti kalah karo kabudayan monco. Niku jenenge wong alibi, Pak. Oh, iya. Pembelaan terhadap diri sendiri padune urung tau nang luar negeri. Kowe iki ibarate sobomu adoh pitik, ibarate kaya kodhok sak jeroning batok. Pengalamanmu rendah urung tau nang luar negeri. Beda karo aku wis tau nang luar negeri. Nang luar negeri ditahan kok bangga. Aja ngomong goblokmu. Aja ngomong. Dia merongok saulannya ngongkong ya dipamerno ya lo. Tapi kan yang luar negeri kita paling itu. Tidak habis pengalaman lo. Loh, pengalaman adalah guru yang terbaik is the best teacher mas. Oh. Nah, we orang ngerti kemajuannya luar itu lebih hebat daripada dalam. We ngeyak wong Jawa tewapuk lambe ini fakta. Bukti mengatakan lebih hebat pak daripada sampean ngertos dalam. Wong sing pertama kali mendarat neng bulan Neil Armstrong. Wong luar negeri pertama mendarat di bulan. Neil Armstrong wong luar negeri. Sing pertama mendarat ning bulan Neil Armstrong wong luar negeri. Neil Armstrong iki mendarat ning bulan iki karo wong Semanding kene iki. Karo sapa? Slamet. Lah kok iso karo Slamet lho? Ning surat kabar Neil Armstrong mendarat di bulan dengan Slamet. Wong Semanding kene bakul sosis kuwi. Maksudnya selamat ki selamat dudu selamat jeneng uang. Selamat ki bahasa Indonesia Jawa nih selamat. Selamat ti wong kene kok ngeyel.
Ya ora iso ya tetep hebat luar negeri, sik mau kalah Pak, mau kalah. Saniki nuwun sewu lho Pak Eko. Apa pemane? Wong luar negeri niku saiki ngirim tulisan, ngirim gambar iki ora sah minggon-minggon sasen-sasen. Cukup 2 menit sampai lewat WhatsApp, terus SMS, short message service. 2 menit teko. Lah mung liwat gambar karo tulisane kok sombong. Lah apa? Wong Jawa Mas, ngirim barang tanpa moro ning omah. Liwat apa? Santet. Pengen wetengmu tak iseni radio, tak setel palapa ben bosok, bingung kowe. Ngirim barang tanpa moro ning omah, liwate apa? Santet. Aku pesen loro ya. Gaya apa? Ku nyantet moro tuamu lho. Lha modelmu ngentayoke. Saya tetep membanggakan luar negeri. Kok bangga nih lo? Saya kebang luar negeri non saya Pak Eko. Pribun, Mas. Dengan majunya teknologi, sistem kedokteran, dunia medis sekarang dihebohkan dengan penemuan orang luar negeri, yaitu membuat bayi, gawe anak dengan cloning. Cloning gue apa? Gawe bayi, gawe anak, bayi tabung. Oh, wong luar negeri nih gawe anak lewat cloning. Wong Jawa gawe anak ra perlu cloning Mas. Gawe apa? Kelonan. Mesti dadi lho iki. Kowe ora percaya bojomu iso kene ning omahku. Napa? Tak tak kloninge. Ngisin-ngisini ora iso, luar tetep luwih hebat. Lho, kok sing ngeyel? Majunya transportasi, kendaraan baik udara, laut maupun darat sekarang luar negeri hebat. Gaya apa? Kereta cepat 1 jam dalam 20 kota wong luar negeri iso gawe. 20 kota sak jam lewat kereta cepat. Kereta cepat nglewati 20 kota sak jam. Lah wong Jawa ora mung trimo 20 Mas. 1000 dalam waktu 5 menit. Sopo? Didi Kempot. 1000 kota wis tak liwati. Canggih ndi we? Wes rasa rebung lho. Ora iso Pak, tetep luar aku. Ngomong-ngomong karo sik, we roh sinden iki. Ngapa? Kebayak karo jarike. Ngopo? I manggone ning luar regane larang. Sak yuto ngantak tekan 2 yuto. Kebayak karo jarik sak yuto tekan 2 yuto. Panggone ning jobok ning luar. Dajal jerone kebayak karo jarik nyangen sak yuto. Nek gak ditapuk lambemu kowe. Nek iki ngono larang, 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 larang. Iki tok sing murah. Kok iso wis nyepelekne lho kok iso murah. Anu barangnya second. Lambe. Lecehan ngono iki jenenge iki. Oh, iya, ora udur-uduran awake dhewe iki, sowan menghibur. Dalam rangkane ya memang bersih desa. Nggih. Sare-sare waton pikuleh. Gremat-gremat waton selamat, Pak. Damel santai mawon, Pak. Nggih. Tur niki termasuk barengi wonten bulan Muharram, Pak. Bulan Suro, Pak. Bulan Suro piye, Mas? Suro niku nek kanggone piyayi Jawa niku wulan ingkang wingit Suro, mesu raga. Raga punika ragangane awak sing dirogoi rina lan wengi kudu diragati. Wah. Raga ragangane awak sing dirogoi, sing reget kudu diragati. Mulane ulane suro, mesu raga. Apik nek kanggo kowe duwe pusaka keris, pedang, glati, diumbah dina pusaka. Suro, umbah pusaka apik. Oh, lah nek ngono aku sik arep tak umbah nek ngono. Pusakamu arep tak umbah, Mas. Neng ndi? Neng dadapan karo ning gone semampir. Ngumbah pusaka kok neng kono iki lho. Ora kok ngono iki nek kanggone wong Jawa iku pancen ulan suro. Tapi nek kanggone warga Islam, masyarakat Islam, tahun baru Islam, Muharram. Muharram. Banyak peristiwa penting yang terjadi di bulan Muharram. Tanggal 10 Muharram. Betul, Mas. Kanjeng Nabi Ibrahim terbebas dari api bulan Muharram. Kanjeng Nabi Nuh selamat dari banjir besar niku nggih bulan Muharram. Kanjeng Nabi Adam diapura dosa keluputane nggih wulan Muharram. Kanjeng Nabi Musa selamat dari kejaran tentara Firaun bulan Muharram. Wah, peristiwa-peristiwa besar nggih. Nggih, kula selamat saking kejaran Bang Kikil niku nggih. Alah. Ngopo iki? Lan suwa kok iso lek gedhek-gedhekne. Rumangsaku kok iso. Lah paling gak niki alhamdulillah Pak. Nggih. Yeah. Main teng cedake Pak Kadaleme Pak Kades. Pak Kades sing jenengane pun nggih sampun haji. Betul. Mbok menawi panjenengane sampun haji muga-muga bisa nular ning awake dhewe, awake dhewe Pak Eko bisa dadi haji kaya panjenengane Pak Kepala Desa. Amin. Pak Eko, kowe lan aku ki sok ben umpama dadi haji sebutane Haji Sokeh. Oh iya Mas. Mergo sokongane wong akeh.
Oh iya. Nah, lha kono nek tentara, polisi, pegawai negeri sok ben munggah kaji. Kuwi dadi kaji abidin. Abidin artinya atas biaya dinas. Wah, pensiunan. Tonggoku baradol lemah, baradol sawah munggah kaji. Dadine Haji Wahyu. Lho, opo kuwi Mas? Sawahe payu. Iya. Sami kalau tanggi kulo. Sopo? Banci bian. Neng saiki wis insap munggah kaji. Sadar. Sadar. Banci insap sadar munggah haji. Munggah kaji. Dadi haji apa? Mutmainah. Kok iso? Kulino ngemut barang serang genah. Iki lho. Permen masih permen. Permen. Cengengesan lho iki senenganmu kok iso. Dirungok no tenanan kok. Wih pengen cedak masjid ngerti pra. Musola hebat. Lah wih apa? Mbok pamernya apa? Loh. Kok? Jare santri. Loh, maksudku ngene lho Mas. Ning daerah sini itu basis untuk mayoritas beragama Islam. Betul. Awake dhewe dudone sebenarnya awake dhewe yo orang muslim. Loh, loh. Tambir masjid kok dilawan to, Pak? Apa? Takmir. Apa-apa? Tambir masjid, takmir, tambir piye? Takmir masjid. Loh, sing ngurusi masjid iki lho Mas, takmir. Loh, jenengan nyuwun apa kok ngenyek kula? Nyuwun rokiah. Loh. Apa rokiah iki lho apa? Kuwi lho biasane ana acara-acara agama sing rokiah, pembacaan ayat suci rokiah. Qiraah. Qiraah e rokiah iki yo iso. Qiraah. Lah iya kuwi lho. Lah apa iso? Lho piye to Mas? Lho ngaku mondok ning gunung langitan pirang-pirang tahun lho. Langitan ngendi? Langitan Tuban lho Pak. Wah, mahmu Tuban ya Mas. Lho pripun to Pak? Santri kowe. Lho santri Mas. Lho ora percaya aku nek kowe santri. Lah nek Pak Eko dalang aku percaya sebab ngasto blangkon beskap jarian yang kelit keris. Sinden yang ngono duwe identitas gawe gelungan kebaya jarian. Lah wis santri identitasmu apa? Lho ben wong ngerti nek aku santri Mas. Tak e identitas. Apa? Dadaku tak tato masjid. Wah. Tambir lele padane. Dadamu tak tato masjid. Oh iya. Mosok kuwi tok. Weteng tak tato beduk. Weteng Pak, beduk. Ya, ngene tujuane santri. Santri Pak, wetengmu mbok tato beduk apa iso muni? Ya iso lah Mas. Lah tabuhe ndi? Lah iki ngisore. Kowe ora iso ora kok sembangan. Tabuh butel ora tekor. Lah pancen pengen ngerti kira iso. Loh, siarno. Sik tak pamer. Nuwun sewu Bapak Ibu tamu undangan, nuwun wekdalipun sekedhap badhe ngawontenaken qiraah ingkang dipun aturaken Mas Andi TB saking TK 02. TK ya bekecot to kilo. Lha mek ketak tak dek cilik Mas Andi TB nggih TB telek bebek. Mah aku mau ustaz. Lah sapa TB sapa? Tambal ban lek ya to. Saking almarhum Andi TB. Sapa ta? Al-Mukarram. Al-Mukarram Andi TB. Ganti ya cepet. Ya ya jong gawe blangkon ben ketok kaya satru. Anu ora ono sing gawa jungkas sih. Lagi apa lho? Rambut era gablek jungkasan lho. Lupir kita apik ya. Oh, gawe kopiah Pak. Kopiah, Pak. Totoe kopiah. Ganti nipun kopiah. Hebat. Ora kaya kopiah putih apa ireng kok. Gawe ustaz tadi nyep ora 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 ubar ora ubar ora ubang. Ora ora ora. Iki ra kaya ustaz malah kaya bidan ngene. Sudah kira apa? Ya ya kira. Lu gue pengajar ke pangkatan ini pak? Ya lenggah. Ya lenggah no. Anggu kira apa? Kira lagi saya ngapi menghormati kok. Nah. Ya. Aduh, lah, alah, alah pola ini lu bucah deh iso. Buat saya ngapi ngono kok. Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya, kula kri mandel sawat awis. Ini lagi badhe wonten kira ah. Mugi-mugi sakit ngebalakan iman kita, takwa kita terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Saya pak, amin. Saya ketimai apa kupo timai? Enggak, enggak. Wayahe wayahe. Lah. Napa lu sudah tak wayahe? Wayahe kelumpung rungono pengajian lu. Dinteni tenanan kowe malah cengengesan. Ayo sing apik. Aja ngisin ngisini wae kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'du. Lah. Urung-urung amma ba'du lho. Tak singkat ben ra kedawan. Kok dimahmu? Tak singkat ngurusne Pak Eko aku. Iya iya iya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allah. Ujar napas. Nggih, kersane landung. Iya. Santri-santri meneng ya. Ya, kunyai meneng kabeh yo. Ustaz tok mbok guyu mangsamu dagelanmu piye? Awakmu ambimu bisa. Raparang, raparang.
Bismillahirrahmanirrahim. Halah, iki lho kok ngantek jungkel iki lho. Sing apik to. Entar napas. Isin. Wis serius, Cok. Serius. Wis apik jane suarane. Sae. Wis tak ceplok bagu iki yo. Tabuk lambemu yo. Sing apik. Ali ba ta sa jim ha ko. Mas. Aku leh kunyiarne kiroah mas, tuju belajar ikro. Pisinaune cah pau tali bata. Loh, tali bata irup apa? Huruf hijaya. Huruf hijaya termasuk huruf? Huruf Arab. Kiroah mau carap ora? Mau carap. Loh kok bahasa neni? Lah iya, ngapa tak seneni? Ngapa aku neni? Ustad. Lami. Alah wes. Sudah kau mau lagi. Sengengesan. Belajar niku lah dari bawah menuju ke atas toh Pak. Saka ngisor menduwur. Nek pengen iso qiraah ya paling gak kudu belajar huruf hijaiyah. Oh. Alif fathah A, alif kasro I, alif dhamma U. Diwaca A I U. Alif fathah A, alif kasro I, alif dhamma U. Diwaca A I U. Artinya aku iki urip. Wong urip kudu golek gendaan. Alah. Apa nah kok iso bleset terus saya gak tabuk bisa gue engko lodok wong ae mesti terus ya mas siap niki lho ayo cepat iki aja tunggu jaranan jarane jaran kesi jarane sing dor ape sing ireng para mantri cek mau enten pamundutan saking bapak-bapak panitia. Pak ketua panitia, Pak John. Niku wau ngersakne apa, Mas? Anu menapa mriko prahmen Angkling Dharma Batik Madrim. Angkling Dharma Batik Madrim Setyowati. Nggih. Sampeyan wani? Loh, pripun? Sik aku lek dapuk Mas Yuto penak. Pantes. Ya, iki dapuk tak dapuk apa sampeyan? Apa lo? Yakin kowe? Lho Angkling Dharma to, Pak? Weh, Angkling Dharma gandul. Ora gawe gandul, Angkling Dharma. Saiki jajang ngene. Ceritanya ini Angkling Dharma arep ngelamar karo Setyowati. Nggih. Adike Mbak Madrim sapa jenenge? Setyowati. Lah, Setyowati. Awakmu Batik Madrim e. Wae to. Oh, dadi engko perang sapa sing iso ngalani Batik Madrim ya kuwi sing iso mboyong Setyowati. Setyowati. Dadi sampeyan kuwi perang karo Mas Yudho. Perang karo aku. Aku suwi lah ora tau perang iki. Yeah. Awake kudu sauto. Sauto. Yeah. Mumbul sing dhuwur. Mumbul sing ceblok cangkeme sik. Amin. Hei jajal, Mas Yuto dari sini. Mas Yuto sebagai Angkling Dharma ini sih. Oh, sampai Batik Madrim. Sampai Angkling Dharma. Nah, weh ngerayu-ngerayu ini sih terus aku teko. Sik to, ngene. Mas Yuto saya ucapnya ngomong-ngomongan karo Mbak Elis. Nggih. Tentang siapa sing bisa ngelamar. Nah, pokoknya so sapa sing iso mboyong awakmu. Nggih. Kuwi kudu iso ngalahne aku. Sampai teko tuk. Sik nang kene. Nggih, peniki sayembara Mas yo. Sayembara. Pokoke sapa wae sing panunen sapa wae sing kadhasen apa maneh sikil rangen dan Reneo tak emute. Ini saya borong sama aja gue. Sini, sampe rung teko. Cepet. Tuk. Nyai. Ya rungok no, Setyowati. Lagi, serius. Nyai Setyowati. Sawetara suwe aku ora ketemu marang sliramu. Sapa tong krusu yae.
Ngira tuh. Tapi le, tapi mas. Saiki sliram wis ngancik dewasa. Wis pantes yen to ginarwa dening satriya. Nuwun njih Kang Mas. Monggo sapa kuwi adikku sing gak tresnani. Sopong rusuh ya seliramu sak njabane kedaton ana ratu sewu negara sing lamar marang seliramu. Tuk tuk ana tonyo cangkemmu engko. Kene. Toprak sewengi tak tuk kae. Wong iki lek ndak iso ngetoprak. Ora iso ngetoprak. Aku tak ngedekne ketoprak. Iki lho. Iki lho. Tau melok rombongane Mbah Wir. Iya, kuwi ta yo. Padha ndak payune. Napa sakit ta, Pak? Lah. Oke, jangan sing ketoprak. Ketoprak. Iki lho, ketoprak. Iki lho kene cara nutuk iki. Ha. Yai Setyawati. Ratu sewu negara bisa mboyong sliramu. Kalamun wis bisa ngasorake yutan. Tuku ketan iki lho apa kok iso. Lah iso enak kok metu gamelane ngono. Lah kula gregeten kalon iki lho ketoprak sampe kok enak ngene. Kentongan di HAE lho kaya. Masa batik Madrim ya termasuk anggota grup koplo. Ayo serius serius. Mulai saka kuwi yen ana sing mlebu ana ing jroning Taman Sari. Ku siramu ngedika marang aku. Bakal tak teni ning datonku. Wis ngerti apa omahe ngendi anu Ajeng Darma ngendi omahe? Mriko ngendi? Ndi? Anu omahe ndi? Semampir. Mal lo. Ndi Jesel? Malondo. Malowo Pak, Malowo Pati. Ketemu. Bodak adep-adepan iki. Action. Oh. Kok ana bocah ayune kaya ngene sih? Eh matane kuwi lho Setyawatine kuwi lho kok iso. Loh, iki Setyawati to? Iya iki Setyawati ne. Kok tanggep reca. Iki Setyawati kok wong delok gandru. Reca gara-gara golekne penthung. Masa angling Darma ndasing luncup. Diomongne aku takon dewe ngenekan ta kok mau. Nanti Pak kerdusku Pak. Wis to ndak apa-apa wis kono sak enenge. Iki lho sak enenge. Nah. Wes omong. Omong mangan. Diajeng katresnaning wong aku. Kakang kancane akeh. Lah, masa langsung ngono dhek. Lah pertama teko wae kenalan dhisik. Oh, kenalan riyen Pak. Iku ana wong ayu men. Tambuh marang aku. Ya aku iki ngono lho, goblok ora umum. Iya. Wong ayu kok sajak awakmu guyang guyu apa gendeng. Masa Angling Darma. Angling Darma iso gendeng sing gagah. Sopo jenengmu wong ayu? Kula Setyawati Kakang. Budi. Setyawati. Budi. Buantre. Setyawati. Injih, panjenengan menika sinten? Aku Nalendra ning Malwapati. Jenengku Raden Angling Darma. Prabu Angling Darma. Apa ora tau ngerti ning gone Facebook? Zaman semono urung enak. Zaman semono ki urung enak Facebook. Lah ora mbok omongi. Aja sini-sini aku kowe. Aku rasa toprakan. Iki ning gone Pak Kadek. Malah kok dadi omongi. Ayo. Gudi diajak iki. Apalane lho. Ngremet gone kancane lho. Kok sajak ijen ana ning kene ana apa? Diajak. Ora ana apa-apa. Jenengmu kuwi sapa? Kula Setyawati, Kang Mas. Wah, apik men jenengmu. Inggih, Kang Mas. Bocah saka ngendi? Kula saking mriki mawon lho, Kang Mas Angling Darma. Oh,
bocah saka kene. Iki, Kang Mas. Jane kok koyo banci to. Ala sampean kok ngoten to, mosok biyen ketok apa saiki ketok apa to Kang Mas Angkling Darmo? Kula purun lho dipundhut garwa kali panjenengan menika lho Kang Mas Angkling Darmo. Panjenengan menika piyayunipun bagus narendra saking Malawapati. Kula pengin lho dadi bojo panjenengan lho Kakang Angkling Darmo. Oh Kakang Angkling Darmo, mbok kula dipun bayang wonten ing Malawapati to Kang Mas Angkling Darmo. Monggo Kang Mas, kula dipun bayang wonten ing Malawapati. Kula kepengin dados garwa panjenengan lho Kang Mas Angkling Darmo. Terus kula kula namung dumateng panjenengan ning jagat ora ana apa-apa ning. Ngapet to iki ya. Aku ki peroman karo kene. Lah kono rancang omong. Diajeng Setyowati. Wah, hebat. Ing dalem Kang Mas. Bebasan jagat ora ana papat ing donya ora ana limo ing bumi ora ana siji. Ya kowe wanita kang bisa gawe seneng atiku diajeng. Edan. Napa incih leres mekaten Kang Mas? Iya, mula saka kuwi apa kowe gelem pengen tak dadekno garwaku? Njaluk apa bakal tak turuti waton ra njaluk mudri lintak rembulan pergo aku ora bisa minangkan apa kang dadi penjalukmu kuwi mula saka kowe jagat. Ampun Kang. Entek anak pas. Ngomongnya diatur Mas, ngomongnya diatur. Baleni nek. Ambekanmu iki lho, mosok ngomong entek kentekan ambekan iki lho. Tang. Diajeng Setyowati. Manuto tak pek bojo ya wong ayu. Kula Kang Mas. Iya. Nanging mangke pripun Kakang Mas kula nggih? Perkara wong tuamu Kakang pang bakal nembung. Aja kusemelang njaluk Mas Picis Raja Brana bakal tak tumplek kake marang kowe waton kowe ra njaluk udri lintah rembulan pergo kowe ra bakal tak tutup kang bisa dadi pegayumu kula sapa kentekan napas ae ngene lho teknike ngene lho goblok kowe iki ngomong yayi garwanipun Kakang wong manis tarik napas ambekan se marot ya iki nyaket marang pun Kakang yayi tarik napas ngomong nek dikek ekspresi ngomong terus ora nambekane pedot napasmu kuwi kok iso diajeng Setyowati injih Kang Mas manuto tak pek bojo ya wong ayu tarik. Menak to. Mergo kowe kang bisa gawe seneng atiku diajeng tarik. Jaluk opoe bakal tak turuti ngomong marang pun Kak tarik. Mergo ing jagat tarik. Ing donya ora tarik. Kula saka kuwi tarik. Aja tarik. Cetok iki jane role kena asma lho piye to? Kula golek tarik napas kowe. Salammu kok. Sarane apa supaya kowe bisa dadi garwaku ngayu? Panjenengan menika kedah matur kalian Kakang kula Kang Mas. Sopo masmu? Jarwo? Sopo? Batik Mik Sagrip Madrim. Batik Madrim. Injih leres. Wah, iki mesti wonge ketok ndek kaya mejijer. Apa yo ngono? Mboten Kakang Mas kula menika piyantune Kakang aku bakal ngamar sirahmu diajeng. Mboten nggih. Kakang Mas Badi. Yayi Setyowati yo napa yayi? Menika wonten piyantun. Iya. Badhe ngamar kula Kang Mas. Yayi saka ngendi? Saking Malawapati. Ma. Potrim. Ma, Dream nyapa? Lah nyapa nek aku Dream? Ma Dream, lah nyela aku mau nyapa? Darmo jenengmu. Lah iya. Dream, piye? Apa ma? Sesuk. Anu ya. Part 1 ya. Iki perang, ra iso. Iki perang. Kowe bisa mboyong adikku Setyowati. Ning kowe kudu bisa ngasorake perang. Loh, sing tak wedeni ababmu. Apaku? Apaku? Apaku, Ding? Yen pancen kowe bisa nglangkai bangkeku bakal kok koyo ngene Malawapati tak lilani. Lakon tanding karo aku bocoh wetengmu. Wes. Op. Lho ketoprak pegang saran. Lah apa? Tantangan. Si keparat murang toto. Kaya wong lanang sejati. Tuh pasti nih. Merogake dang maju
langsung, "Boh, kowe ra hafal." Perang langsung, "Oke." Okay. Iya. Ayo, ayo. Tolong. Saran. Hati-hati aja nganti kiri. Duga-duga pada duga. Perang repot nih kan sana ya. Kaya sematik. Ayo. Soan ngarasoma arti. Hut, hut. Melayu gue, Melayu gue. Edo gue, Edo gue. Oh cutek Melayu Madrin. Matane, gilo nengkini gilo. Blok. Simpangan mau. Amar putri harko. Ora apa-apa wae, tenang tenang. Aku ora bakal semaput. Ngono wae tendangane ora ana papane karo aku. Wis wis aja tenang. Tenang. Rawana yu Setyowati. Kembang peratap. Nang, nang. Angin jamlo kalah ya. Sing urung ayo urung ayo. Tokno kabeh bidimu. Matre. Matno sastra jendra mojo nganti tumbang sunggon mung rapal aji jaya kawijayan. Enten ono kono. Iya iya. Masuk perang enten-entenan. Aja mau ngaji ayo. Tonyone ping telu ketak tonyo telu sapa sing paling ampuh. Oke. Okay. Sapa dhisik? Aku lho nyoku. Aku sih sing nonyo. Oke. Apa nih? Eh sakarmu. Weteng ya. Iya. Sing banter mas. Mung sakmono kadigan. Ora mungkin piye-piye. Lah apa? Lah iki tak kei iki yo. Dadi banyulane layang sita berang katut. Bener lawan ya. Mas. Tok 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 tok. Numpak jaran Bojonegoro Banyuwangi terus piye iki? Lha iki lakone apa to, Mas? Batik Madrim iso tekan Banyuwangi. Lho, gak sing disediakno. Wah, wangi, wangi, Banyuwangi. Banyuwangi kok nang mbengok kok Bojonegoro. Lho, oke. Nek bojoku mati ambune wangi tak jenengno Banyuwangi. Paten to, Pak ceritane? Oh, Bojonegoro to ngene. Nggih. Bojonegoro niku tanggane Banyuwangi pada sak jati mure ngono lho, Pak. Pae kok ora ngati kethoprak parai. Ruwet-ruwet. Ngerusak Pak malan niku. Wis rasa gatek. Iki enek Pak Mundut, Mas. Iki pancen yo lelakon gegeculan sama Toro. Ngersake Anuman Obong. Loh, loh. Lagu lawas. Lagu Anuman Obong. Oke, oke, oke. Iki yo bucange saya warga RT 04 RW 03. Minta lagu Anuman Obong. Yo. Ya aturake, Elis. Nggih. Nggih, ditajake Mas Anuman Obong. Monggo. Dados nggih. Yo. Caritane wayang Jawi ing trajange lengkung Drajawa Rahana Raja Harahane
wah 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 horek pak tembang kuno neng miroso wong rokok kaya langgam lah lah pancinge tempone pertama niku ndak usah digandoli langsung des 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 mlebune neng anu lek sing iki didamel slow pak mancinan nggih nggih sae sae ket ko palarane pertama langsung rangsang munjuk nggih nggih pak iya terus ki siap siap kowe walah kene ceblok lho lho ya ben ben ra apa-apa ben jaranan jaranan jarane jaran teci jaranan jaranan jarane Probowati tasik wonten ing bangku pamulangan nek mboten klintu kelas 3 sakpunika SMU. Wah, jane. Nggih, leres Pak Eka. Bener, Bang. Nggih, leres. Suarane apik, betul. Piyayine ayu, gandhes luwes wiraga, wirama lan wirasa dasar isih enom. Wah, tenan, Mas. Degane kambil ijo, bejane sing duwe bojo. Degane kambil gading. Bejane sing iso nyanding bebasan pring kuning mangklung neng pinggir kali sapa wonge ra pengin ngethok lencir kuning merak ati sapa wonge sing ra pengin nyipok mosok iki teko cipok yo lho saking senenge panik oh, iya, tergila-gila iku wis jajal lek sampean seneng umpak wae seneng karo iwang ungkapan kata perasaan. Ungkapan perasaan dari iya. Dalam menggunakan lagu no lagu apa lho oke mayar enak iki selarane meneng Bang pendian Bang yo mayar apa minar mayar mayar Iwang ya tahu enggak cinta itu apa itu cinta itu manis asik manis itu madu oke madu itu berasal dari tawon oh ya dan tawon itu punya entok asik kalau kamu cinta sama aku ya maukah kamu saya entok Bosok teko kono. Ora oleh entuk. Amayor, amayor, amayor. Kartonyono ning ngawi medhot janjimu. Ambro cagak ku nuruti angen-angenmu. Sakabehane wis tak turuti tapi Pak lagu Jawa. Untuk lagu Arab wah, coba A minor. Lho, pripun to, Pak? Lagu Arab. Arab sakit lho, Pak. Teng Arab dadi TKI dangu kok. Dadi unta ning kono. Habibi soi mesti lho. Lah bibi lagu apa? Lah aku tak tunjukno Arabku ngono lho Mas. Ku Arab bibi ku Arab. Lah niki napa saged nyanyi bahasa Inggris? Wah Iwang sembarang. Iya Inggris Cina. Menguasai Hong Kong, Taiwan, sinden serba bisu kok. Bisa. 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 India saged iki Pak. India ya hebat no. Apa contohnya? Bisa ngomongin apa mungkin? Kawan sama hina pawane kareso. Bisa merak weh? Raisa, Raisa, Raisa. Miritinu karisani, kau wikito matani. Matane, matane, matane. Matamu debe. Ya jalan bang, lelaki India. India, India bang, India. Ya.
tumpak yae. Lah Pak Eko, Pak Eko, Pak Eko, Pak Eko, ae, Pak. Sampean loro tipes lho Pak Eko. Ampun nakal-nakal. Lho aku sih ada terus lho, Pak. Ora sido. Lulus-lulus ngono kok ora rasane ana lulus-lulus ora kuat lemes. Nyapa to wang, wang mbak lulus-lulus. Sing ngono lho, kok tak tukokno ndok. Wang, wayahe, wayahe. Lah lah. Oh, pokoke iso. Aku lulus sing apik. Sirah wis rakui terus mek piye lho Mas kok ya. Sing dilulus sirah kene lho kok. Lho, terum isore. Iki enek sing kersake Mas. Napa? Lho, gubuk asmara. Lah, siap. Gubuk asmara kedengane ya di variasi. Oke. Ya iki pundutan iki akeh tur banget okay. Ternyata gubuk asmara iki. Siap. Ya. Ya. Yen liwat. Ya ya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae. Pian tak goleren. Wah, wah sae, Pak. Langsung aja ya, diatur ke. Oke. Gubuk asmara, Nyukusuma Wardani. Thank you.
Islam iku ana limo, sing siji syahadat, tapi dua anggone sholat, sing telune zakat, papat lakone sholat, sing limone haji, tindak Mekah tanah suci. Lah opo to kanca ati kerep ora gelem rekoso bukti kaya Puri Ratna menika nembe garbini nembe kasarane negi meteng aja mangan nang ngarep lawang karo nglangkaya lu ngadeg ya nduk ya mundak apa mas heh ora entuk nglangkaya lu ngadeg kecantol gobloknmu lho kok oh iya iya bocah iki lek sak puri ngene iki dong bobot ngene iki karo sing lanang sik lagi ngalem-ngalem nggih ngalem manja-manjane pipis sing njaluk diterne mas pipis ngulai sebulak balik bobot terus biye alas karep mukono lah aku yuneng timbun lho rapopo orang ngesak manten anjar ya pak ya anu pengen duwe putra kakung nopo jaler lho kakung nopo jaler itu orang po wedok nah aku orang di sii kersa mboten kok kalau mboten keminter-pinter mboten kalau mbedek mesti pas pak nopo sumpen puri niku babaran lahir ceprot nek gak lanang mesti wedok nge leres lek lanang. Omonganmu ku ya antar mesti lanang karo wedok. Ya kan bener ta. Sampeyan anu sing penting anu ya tak kei resep nek wis umur 8 wulan apa 9 wulan sregepo mangan keong. Bapak Isa. Keong lah teng apa? Sampeyan nek babaran iso gangsar. Dadi 8 wulan iki terus ben sore mangan keong, keong, keong terus. Heeh. Dadi sampeyan nek wis bayar babaran penak bojomu karek kon ngababi. Ha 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 mesti bayi metu kutuk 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 kutuk. Kaya keong. Wah iya keong ya. Keong diababi kan diababi. Nggih, arek kok babar kok bojo kowe takon mangan keong terus metu bayine ya. Arep babar terus ababi. Ha bayine metu. Gak mambu ya Mas. Malah aku disemprot tok. Jar Sidro. Nyemprot. Napa niki tembangipun? Sidro. Wah, Sidro. Wah, sing wis apal ke. Tang teng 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 teng. Teng tang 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 teng tang. Tang teng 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 tang. Rondong teng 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 teng. Apa wis? Ayo terus e. Kok wis lho. Krungu apa ora iku? Terus melodine piye? Melodine sapa Mas? Teng rong teng dong teng dong. Teng dong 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 teng teng dong. Sidra. Rong teng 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 teng. Ayo melodi. Oke? Ya, siap. Yuk, 1 2 3 mulai. Loh, saya tuh jajap puri lho, sepiro. Iki lho. Mulai lho. Mulai lho. Pamundute Mas Boster, diaturake Mas. Nggih, spesial kanggo pasukan ambyar sing ningali liwat live streaming. Oke. Okay. Sampai
nuwun. Mas Yudho, Mas TB mengko diteruske nang goro-goro ya. Siap Pak Eko. Siap. Ya Dok, bareng awake dhewe nggone nyangi klimbuk. Aja nganti nglirwakke pakaryan, gegojekan, geguyonan. Kuwi kena nanging kewajiban aja nganti ditinggalke. Ya. Nelati karo Kelurahan Semar anggone caos sesaji mbok menawa sing durung cemawis. Dicaweske sing rung siaga disamotake ya, Nok. Ayo.